kae rok yo rada alon-alon. Alon-alon piye? Wong potonganmu ciduk dawet ngono e. Apa kuwo? Yo kak jenenge sepasang aku ciduk dawet kowe genthonge. Tak podo. Iya. Iki jenenge cocok nggih, Pak. Nggih. Cocok. Ya mung karep cendole sapa iki? Lah golek cendol sik apa piye? Golek cendol. Wah, kita nek apa meneh cendol ora. Nek iki santen mesti kental kabeh wong. Wong sepuh kabeh. Lah piye iki nek omongan iki kok ora. Sing jenenge maju-maju rene. Dawet ki mesti sing utama kuwi. Apa? Santene. Iya, santene kudu sing kental. Sing kental. Iya. Nek iso umpama klopone sing wis metu kentose ngono kae. Dadi kuwi diparut, kuwi diperes ngono, pres pesing. Kentose metu cepet pesing. Saking wis kacau sepuh banget iki ora apa-apa. Ora apa-apa. Bengi iki awake dhewe nuwun sewu nderek nguri-uri kabudayan kita. Iya. Sing Edi Penny. Iya. Wujude ya sok-sok ana wayang wong. Iya. Wayang kulit. Kulit. Ketoprak. Ketoprak. Terus mbok mena drama tari. Drama tari. Luar biasa. Langendria. Langendria. Tari petilan ya ana. Tari kok tari kok petilan iki tari opo? Tari pas jemput janju. Pentilan. Ambemu iki lho. Apa to? Tari apa? Mah rawane. Dadang kowe. Nah, iki bengi iki wis ngerti nek peteng iki bengi aku bodhong iki tegese iki pada saat ini. Ya. Ya itu adalah event Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kota Surakarta. Wah. Dino iki. Ya, aplaus tepuk tangan kagem Dinas Kebudayaan Pariwisata Kota Madya Surakarta. Iya. Iki event-e gelar budaya Surakarta 2024 Ambabar Panji menapak ragam rupa kisah Panji Lumah Kabudayaan Dalem Jaya Kusuman. Wah, ya ben. Iki Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kota Surakarta kuwi duweni keinginan dudah mutiara sing kependem. Dadi kisah Panji utawa cerita Panji. Cerita Panji. Iki wis mulai ditinggalkan karo masyarakat luas. Padahal cerita Panji sendiri itu adalah kisah yang bisa menjadi atau bisa memberikan nilai-nilai tentang kehidupan. Menika badhe babar karyos Panji ingkang sampun dangu mbok menawi dipun tilapaken. Dan tinggal gak ditilapke lho. Seneng ati kok omongan kok ora ngal cari cowokmu kuat. Lah nek ditilapi kan ora Inggris wae. Ya tegese iki ya sing apik sing sampun boten dipun. Boten dipun. Aku manut kowe lho ya. Sampun boten. Sampun boten dipun uri-uri. Uri-uri utawa boten dipun persani dening para pandemen budaya sedaya. Pramila enggal menika Bapak Ibu menika salah setunggaling contoh tulodo kagem ngeluri hambabar cerita Panji wonten ing dalu menika. Ingkang kababar wonten ing dalu apa ini? Jaya Kusuman. Jaya Kusuman. Wes kowe iki MC kok ngisini-isini acarane ora mudeng, gone ora ngerti. Mergane bayarane cetok pun aku ya kuwi lho sing arep. Tapi aku kuwi omongan iki. Aku rada bebani ya kuwi. Cetok-cetok. Oh cetok. Wong iki mau wis dilunasi. Alhamdulillah cetok Bapak Ibu. Yes. Oke. Oke. Benjang angsuran Panji sampun wonten. Dan pada malam hari ini Laning dalu menika yang akan menyajikan ketoprak ingkang badhe pentas wonten ing dalu menika saking aku dari komunitas Rah Community.
saking rah community, saking komunitas getih darah ini coron. Ya aku rasa dibasake wong jeneng kelompok kok saking rah kelompok rah community iki bahasa Inggris. Oh ya. Lan ing dalu lan dan di malam ini lan ing dalu menika akan menggelar cerita Badhe Hamba Barcarios tentang Panji. Tentang apa? Ya kowe basa Jawa dipikir tentang Panji. Maksud tentang Panji apa? Magepokan. Oh, magepokan. Kalian Panji. Dan pada malam hari ini ada Dulpres. Lan ing dalem menika wonten hadiah yang nomor satu, ingkang nomor sepindah, yaitu adalah burung kakak tua. Kakak peng sepindah, manukipun kakak tua. Manukipun kakak tua. Oh, wow. Oh ya. Lewat burungnya manuk. Dan pada malam hari ini, manuki dihadiri oleh kepala desa. Dirawuhin dasipun dusun. Dasipun dusun ini apa? Dasipun dusun. Dasipun langsung temane wae. Lakone bengi iki yaitu adalah rah. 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 Lalu menika ana lampahipun PMI. Rah. Lambemu ngene. Alhamdulillah metik. Metik. Kok metik? Dadi nek muni R opo S no gaber. R ketok banek R. Lalu ah, rah itu judulnya getih. Getih. Tegesipun getih. Tegesipun rasaning sun handulusih. Oh, rah itu singkatan dari rasaning sun handulusih. Menika lajeng sinopsis akan saya bacakan. Oh, sinopsis pertunjukan pada malam hari ini. Rah, rasaning sun handulusih. Kisah Panji mengukir dalam kehidupan manusia. Panji kuwi apa wasine blura kok ngukir bareng. Mengukir kayu ngono apa? Sinopsis apa paido to nyok-nyon. Monade tidak jadi maida. Maida. Mengukir itu memberikan warna. Oh lho. Itulah kisah Panji mengukir kehidupan para manusia. Kesetiaan terlukis dalam perjalanan cinta Panji dan Sekar Taji. Rasaning sun handulusih menceritakan tentang bagaimana cara mencintai dengan sepenuh hati kepada orang-orang yang telah mencintai dirinya. Orang ini iki jane puisi apa piye? Ya ben dramatik. Oh, nganggo drama to? Iya. Saya wedi kok medhen-medhen ngono. Lah aku kepesing ngatane iki. Sesuk aku pepes, Dik. Iya. Itulah rah rasaning sun handulusih. Lan ing dalem menika ingkang badhe mbabar cariyos menika para dapuanipun nggih kala klana raja pati kasta dening Mas Darmono, klana muda kasta dening Mas Seno, teh Mandras pati menika saking Jakarta Sleng. Kok saka Jakarta Sleng? Sleng. Ya kuwi jenenge Sleng ning rasa omongke saka Jakarta. Oh, saking Solo Sleng. Jurit kotongan Panji Kasatrian Mas Agung Sekar Taji dening Mbak Utit Ragil Kuning Putri Bancak Hendrik Hendrik Guten. Wong potonganmu kaya slep-slepan beras sing jeneng Hendrik. Oh, lha piye ta bojoku mau tak video call wah bagus men. Heeh. Wah, ngono langsung. Wah, iki bagus sesuk rorong mancine kon ngangsur ngono. Pancak kula piyambak Eko Gudel
Ganata dening Mas Jarwo, Panji Galang Mas Arko, Panji Gunung Sari Genjik, Panji Gunung Pare Kecepeng Polsek. Lambemu ora ana terusan Gunung Pare kok Kecepeng Polsek. Berarti kreativitasku iki. Lah kowe iki atianmu iki jan ora cetol karo 17 tembung langu kasta dening Mustanto. Sutradara wonten ing dalu menika. Oh, monyet iki kowe to. Lah nek ngerti kowe ra ya aku monjok pancer kok. Wis kowe meneng bae. Pikirku padha pemain lho. Ora lho. Wis dipateki kabeh. Bagaimana kisah Panji dalam cerita rasaning sun andulusé. Semoga kita pirsani sesarengan sesarengan kalian kadang komuniti milu jeng pirsani pirsani milu jeng dalus jalan pun Kang bos.